Ning panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata. Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel-gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pecah. Glundhok nyokot Ces Trisula. Panjenengan dipun dawuhi gecek mestanganipun Ndara Jayadrata mawi Gada Rujamala. Wah. Asu. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iki. Kok titen ana asla obong dasmu kan. Manjlok saka gejlek banter banget. Wah geceke.